Assalamualaikum. Cah. Assalamualaikum, nyapo enak opo? Jane lho, iki rezeki sapa kaya ngene iki? Iki aku ki opo yo roh wong padha-padha tas teko. Iki regetmu ta pul kaya ngene iki? Masane resekku kuwi. Terus ngene iki regete sapa jane kok ora nek sing gelem ngaku podokan? Wis kondo kon guak Saipul kuwi sing teko dhisik wi mang. Lah, Sukdi. Wong sing mangan jajan kudu aku kok. Ya wis kono lho Ibnu kuwi ae kon gua. So malah aku lho sing piket sapa jane. Eleh. Wong gua resek ae dadak ngenteni sing piket. Hop, wes kok dadak tutur to adewe iki kudune iso nerapne kopling. Kopling. Sek kopling ki opo ra yo jenis mesin motor kuwi tok. Kopling kuwi kegiatane peduli lingkungan, bangun lingkungan sehat lan kelas resik. Piye kuwi? Kopling komunitas pecinta lingkungan. Kopling kumpulane para tua muda nyawiji. Bangun lingkungan resik, nguri-nguri bumi pertiwi. Carane ana werna-werna, para lingkungan buang sampah ing tempat sampah, milah sampah supaya ora dadi masalah. Siap lagi ngerti, Bo. Ayo dulur-dulur wiwit sadar lingkungan, wiwit peduli lingkungan, selangkah mupakati, selangkah tumrap negeri. Enter iklan layanan masyarakat ngaturaken dening SMA Negeri 1 Gondang Tulungagung.